maudatin ahli rahmati wal istiqamatil Qur'an wa hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ikhwani min al-anbiya wal mursalin min sayyidina Muhammadin wa sayyidina Adam. Ala wa alihi wassalatu wassalam la ilaha illallah wa la ilaha illallah sabbi kulli dhikran wa qaiman tunail. Wa ila wahyi jami ta'tina wa ta'tina wa min sari wa yumin wa la nabiyyi alhamdulillah sultan ya ya sayyidi jami tinnatil qadri wa dasam wa mansub wa sa'andurahim wa amdul salam wa amdul karim wa amdul hasan alhamdulillah alhamdulillah satari wa bisna amdul jari wa jami'u mu'assisin ahdatil ulama wa mu'assisin madasya wa sirmahurin alhamdulillah jami' syaihina wa syaihina masyina wa mu'assisin alhamdulillah ahli al-quriyati hadihi ya akum sirma wa biasa dan besari wa sirmahurin wa alhamdulillah ambaina wa ummahatina wa jaddatina wa akhwatina wa ikhwana nuratina wa sirina hurina wa aulatina wa talamitina wa jamatina wa li asandul wajiban alaina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal ahya'i minhum wa amwat wa malaikatihi mawlahum maghfir lahum warhamhum bisalama wa sa'an fi ahli bala hada yaman bi wasi'ati yasiran halalan dayyiban barak min ahwalatin salih hasan nasi jamadul jamil hajatina min hawaijid wa hawaijid wa hawaijid wa husnul khatimah al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardh man alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alaiha ma kasabat rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'ala alladziina min qablina rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa yumiitu wa huwa 'ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa yumiitu wa huwa 'ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa yumiitu wa huwa 'ala kulli syai'in qadir. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah bihamdihi subhanallahi al-azim. Subhanallah bihamdihi subhanallahi al-azim. Subhanallah bihamdihi subhanallahi al-azim. Rabbana ighfir lana wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli 'alaihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli 'alaihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli 'alaihi wa sallim. A'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wa la fis sama' wa huwa as-sami'ul 'alim. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wa la fis sama' wa huwa as-sami'ul 'alim. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wa la fis sama' wa huwa as-sami'ul 'alim. Radina billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Radina billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Radina billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Bismillahirrahmanirrahim. Wal khairu wa syarru bima syi'atillah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal khairu wa syarru bima syi'atillah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal khairu wa syarru bima syi'atillah.
آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا يا ربنا واغفر لنا واغفر الذي كان منا يا ربنا واغفر لنا واغفر الذي كان منا يا ربنا واغفر لنا واغفر الذي كان منا يا ذا الجلال والإكرام أمنا على دين الإسلام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام أمنا على دين الإسلام يا قوي يا متين انكسار الظالمين يا قوي يا متين انكسار الظالمين يا قوي يا متين انكسار الظالمين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المدين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المدين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المدين يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من ينبغي يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من ينبغي يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من ينبغي يغفر ويرحم أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وشرف وكرم وجد وعظم ورضي الله تعالى عن أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرم من المهتدين وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين halaman pinten nggih atar hibur ini atar hibur ini Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allifu rahimahullahu ta'ala nafa'ana bihim wa bi ulumihim wa karamatihim barakatihim fi darani ajmaina amin ila angkol atarhibu min takhirul husni wa min tarki syai'in minal jasadi. Atarhibu utawi dawuh kang medeni utawi ngebotaken min takhirul husni saking ngakhiraken adus wa min tarki syai'in lan saking ninggal suwiji-wiji minal jasadi saking awak utawa saking badan. Kala ngendika sapa sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salah satu utawi telu latake rubuhum kang ora nyedhaki ing telu. Sapa al malaikatu pira-pira malaikat. Al junubu siji wong kang junub, wasakronu lan nomor loro wong kang mendem, wal mutatat wal mutadammihu
wal mutadammihu wal mutadammihu kamu kira mulai wal mutadammihu wal mutadammihu lan lemah bil khuluqi kelawan budi pekerti. Wa aliyin lan hadis saking ali karamallahu wajha. Ana temen setune Sayyidina Ali iku kala ngendika sapa Ali. Kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manut sapane wong taroka kang ninggal sapa wong. Mau ndingasak rotin ing panggonane rambut min jasadihi. Saking jasate wong fi janabatin ing dalem jenabah lam yaksilha kang durung masuk sapa ngedusi sapa wong ing rambut kungila mongko den gawe biha kelawan rambut kada kaya mengkene wa kada kaya mengkene pinari ing dalem neraka. Kala ngendika sapa kaliyun ngali pamin sama mongko ing dalem kono ngadaitu ngitung sapa ingsun sakro roksi ing rambut ingsun wakana lan ana iku ya juzu wakana lan ana iku ya juzu ngebot-boti apa sakrohu rambut sirah. Bismillahirrahmanirrahim. Niki dawuh tentang apa memberatkannya nang awake dhewe nggo penghati-hati awake dhewe siji ngakhirake adus. Dadi bar junub yuk ring adus ki dindinde. Biasane cok talen turu sik, babasan turu sik apal kelon kepenak lemes langsung turu biasane. Nah, pengantar itu koyo niki. Terus ninggal sesuatu saka awak kuwi sing ketika mau digawa kelon iki bahane kelon mau nggak keluarga. Wong iki junub dhewe kan kelon ora mungkin loko banget awake dhewe iso kasih ngimpi kelon utawa apa le kelon nganggo tangan oleh junub tangan mungkin terus monggo dhewe kabeh. Niku napa ninggal ngasih mulana kan ketika kelon niku rambut sing mau apa pas digowe kelon ana sing rotok niku kedah melu didusi. Goleki kan goleki. Kok nek wong setri bareng kok nek pas head bareng jungkatan rambutnya sing rontok nang jungkat niku ya melu dilumpuhke makin nek wis suci yo didusi disuceni. Nah sak nang dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana telung perkara sing temriku malaikat ora nyedak. Siji wong sing junub, dadi nek ade junub ora dicedhek malaikat. Nomor loro pas sakit mendem, nomor telu sing lemah budi pekertine elek budi pekertine niki. Sementara nggih al-mutadammihu. Terus Sayyidina Ali bin Abi Thalib ngendika wong sing ninggal rambuté sing wis posisi rambut isih posisi awake dhewe rontok utawa foto pas waktu awake junub kok ora didusi niku iso napa digawe apa dibalik nang awake meneh nganggo bentuk rambut saka geni. Terus ngasek niku napa Sayyidina Ali niku nglumpukno rambute sing rontok ketika pas agak mau berhubungan suami istri mungkin wong iki dalam posisi junub ngene Mbak bisa sampai. Nggih matur nuwun Kanjeng Nabi ngendika ada 3 orang yang tidak akan dekat dengan malaikat atau tidak akan didekati malaikat. Pertama orang junub, kedua orang mabuk, yang ketiga orang yang
Kemudian Ali karamallahu wajhah mengatakan, dan perkataan itu berisi sabda Rasulullah, barang siapa meninggalkan bekas rambutnya dari badannya dalam kondisi junub, yang tadi dijelaskan Pak Yai Ali, maka kemudian tidak mensucikannya, artinya tidak disucikan, maka itu akan memberatkan nanti di neraka. Fuila biha kada wa kada finnar, yaitu jadi hal yang memberatkan di neraka. Jadi ini bapak lebih agak modelnya bantu kepenak banget. Jadi kenapa begitu? Karena memang orang kondisi junub itu, maka dalam kondisi junub setelah hubungan atau setelah mimpi basah atau setelah mimpi kedewasaan, maka setelah junub itu kemudian diwajibkan mandi bersegera. Diwajibkan mandi bersegera, tidak boleh menunda-nunda. Karena kata-kata minta kiri ngendi-ngendi lah koyo ngono kayak pengantar tidur. Nah, bar keluar gitu kuwi kepenak bae gelas ngono. Padha kaya iso ngono kuwi. Ra iso turu kaya. Itu lah, ra iso turu kaya cemani ya buka ya, Bang. Nah, kira beringkal nek. Nah, ketika karena dari sisi fikih bahwa ketika orang junub, maka nanti semuanya harus disucikan. Maka termasuk kalau wanita haid itu juga dalam kondisi junub, rambutnya dirawati sudah jatuh-jatuh. Nah, segera saja kalau wanita kan perlu nunggu suci, itu langsung dibersihkan, artinya disucikan lebih awal. Wes dibujuk banyu, tidak usah disabun, cuma air bersih saja. Terus kalau mau dibuang atau gimana, monggo terserah. Artinya dalam kondisi junub itu maka seluruh badannya nanti harus disucikan, yaitu mandi besar. Entah itu karena hubungan suami istri atau karena mimpi. Nah, memang ya ini berdasarkan kitab bahwa kalau orang itu dalam keadaan junub maka bersucilah. Dan memang, nah kenapa itu kalau menunda-nunda itu termasuk ya agak ditakut-takuti atau diancam, ya karena kalau menunda-nunda khawatirnya rambut-rambut ya kemudian misalnya apa yang gogrok kemudian disimpan itu juga berbahaya, tidak hanya dari sisi kesehatan tapi juga rambut itu bisa dijadikan alat untuk DNA atau dijadikan untuk alat yang namanya santet itu, dan lain-lain itu juga melalui itu. Jadi melalui rambut, melalui apalah yang kaitannya dengan tubuh itu bisa dijadikan sarana untuk menembus, dan itu lebih mudah. Sehingga memang kalau disucikan itu tidak sekedar disucikan dari sisi fisik, tapi juga disucikan dari sisi ya perintah Allah bahwa ini harus dilakukan pensucian atau pembersihan ya supaya suci dari segala, baik itu hal-hal yang gaib atau hal-hal yang hadir atau hal-hal yang nampak jelas. Kalau kita maka teman-teman. Mulai itu nek bab apa? Ketika posisi dhewe wis junub, kan yo dilarang ngatok rambut, ngatok kuku, barang itu kan yo. Sebab napa ketika wis junub niku kok ngomong ngatok kuku, berarti kan kuku niku yo mangke mboten melu disuceni, mboten melu didusi. Rambut wis mboten ugi mulane ngasek rambut rontok wae kan. Mlumpuh nek sing nggen angel niku jeneng niku dengan angel niku ketika bersegera bar telon langsung adus ya ngene lho koyo ngono kaya sing ngomong wae ngene niku enggak pengantar tidur wae iso turu kan bringkal telon yo iso turu kan kita masuk sing ngomong ngene niku umum niku sing angel iki lho kok jangan apa bar rampung langsung adus
Tapi ya, secara penelitian kan kalau orang habis berhubungan kemudian mandi besar itu secara kekuatan cepat pulih. Kados dene bebeknya barang terus langsung baru kuat bekas beli. Saken balik beli. Ah, mulane antar hatine belum karo wonten. Ketika arep tanduk iki wundu nganggo wundu wae pun tambah. Dene iki ya tau kok tek rampung wundu ya tetep ana tenaga meneh. Niku nganu obat-obat kuat sing tanpa efek samping niku. Niku hadis niku teng Bulu Marum ning lafate hadis lho napa. Ini rasane seger sangat lho nang bengi niku. Jam 2 niku wah hadus wah rasane wenting ngono. Mboten kita terus bulan balik kira wenting sing rasane. Kaya kepengin. Pingin meneh apa? Tanda makat meneh. Hadus meneh Hadis meneh. Kemok. Wonten ingkang pun tanglaken. Pokoke niku kan yo nek saya bersegera ngira itu ya nek penting ngreksa niku wae ngreksa ngrontokan rambut sing bodol ngono Mbah Koyo dijambaki barang itu. Ketek kaya jambut. Ini kan anu baru tabu lho iki baru tabu bahasa masalah hukum terus segera iki mbok tanggane wah kan sapa ae. Ya sebenarnya masalah apa meneh nang para tuwa ya. Dia langkung saya rambutnya cepak. Maka itu nek bisa rambut cendek kan rapati ketara terus ora rasa-rasa nek adus. Iya. Wong kadang bojoku tak kon rambut tak kon cendek mikir ora gelem iki lha. Ya mulane ki yo beda nek rambut cendek itu beda lho, rambut cendek itu beda. Iya, Mas. Ini rambut gondrong itu dicurigai aja ora tau karo bojone. Pun iki wonten sakenan. Rafe nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ataribu tae dawe mil kang medhe-medhe kang ngebutaken milub sil khufaini saking nganggo mojah loro. Qabla nafdihama. Nafdihima. Sadurunge nafdi. Diceni Pak Ya apa nafdi Pak iki nangene Pak napa kok jenenge Pak lho ya ngibasake bersihake lebih qabla nafdihima sadurunge ngresiki debune mojah loro kala ngendika sapa sallallahu alaihi wasallam manutawi sapane wong kana kang ana sapa wong iku yo minu iman ya wong bilahi kelawan bicara wa yaumil akhir lan dina akhir pala ya basu mongko aja nganggo sapa wong supaya ing mojah lorone wong hatta yang fudhuma sahingga ngresiki bersihaken sapa wong ing mojah loro. Itu wau nganggo mojah loro barang mati apa mungkin teliti-teliti sik karo dibina diresiki. Iki saya oleh mampu-mampu lah. Jadi untuk kebersihan meneh. Ya kalau dulu kan kebanyakan cuma kena bleduk, jadi sebelum dipakai itu dikibas-kibaskan. Ten Arab Pak yang air itu mungkin kan rada jarang perjalanan itu di perjalanan di daerah Padang itu ora mboten nonton banyu. Jadi sak derenge nganggo kan kibas-kibaske bleduke ben ilang. Nah sakniki nggih mungkin nek riyen niku kan jarang dicuci. Kalau sekarang kan sudah dicuci. Sebelum dipakai sudah dicuci. Nah ini memang jangan sampai mojah itu dipakai dalam kondisi bau. Dimarahi tangannya betul-betul enak lah. Jadi betapa Islam itu sangat memperhatikan kebersihan. Terus di samping itu ketika orang mojah berbeda orang yang tiga khawatir nggak di leboni kalau jengking. Jadi ini sepatu.
iki mlewetna sepatu. Niki mabuk nggih niki ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bab tayamum taiban nerangaken masalah tayamum. Tayamum ketika ora iso wudu. Kala ngendika sapa taala Allah taala. Bismillahirrahmanirrahim ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu bi ru'usikum ya ayyuhalladzina eling-eling wong akeh amanu kang padha iman sapa akeh idza qumtum nalikane nglakoni sira jumenengaken sira kabeh ila sholati maring salat faghsilu mongko masuwa utawa ngumbah sira kabeh wujuhakum ing wajah ira kabeh wae diakum lan tangan loro ira kabeh ilal marafiqi tumeka maring sikut wamsahu lan musapa sira kabeh biru sikum kelawan sira ira kabeh wa arjulakum lan sikil ira kabeh ilal kabeh tumeka maring kemiri loro wae kuntum lamun ana sapa sira kabeh iku junuban wong kang junub fathaharu mongko sesuci sira kabeh wa ing kuntum lan lamun ana sapa sira kabeh iku mandha wong kang loro awala safar nata ing atase ulungan aujaa utawa teka nekani sira kabeh sapa ahadun wong suwiji mingkum saking sira kabeh minal ghaiti saking bebuang utawa saking apa jenenge ya bebuang awlamastumu utawa ngepok utawa ngumpuli sira kabeh anisa ing wadon-wadon sira kabeh mulane kene kok ora ana bojo siji ora ana mesti nisaan mesti akeh mulane jamaah dadi ora ana sebenere bojo siji nang Quran dadi sebut nisaan ing wadon-wadon ira palam tajidu mongko ora nemu sira kabeh maaning banyu patayamamu mongko tayamu sira kabeh songidan kelawan lebu thayyiban kang suci pamsahu sapa sira kabeh biwujuhikum kelawan wajah ira kabeh waedikum lan tangan ira kabeh minhu saking songidan debu kang suci mayuridu ora ngarepaken sapa Allah Gusti Allah liya jengala ing yen ndadekaken sapa Allah ana ing mata sira kabeh min haradin saking jalan keluar saking kerupekan walakin yuridu tetapi ini ngarepaken sapa Allah liyudhirakum nyucakaken ning sira kabeh waliyutimalan nyempurnaaken nikmatahu ing nikmate Allah ngalih mata sira kabeh lan menawa-nawa ana sapa sira kabeh iku taskuruna wong kang padha syukur Bapak ngendika sapa salam Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mudilna den luwehaken diberi dikai kelebihan kita ngalana sing atas menungso bisalasin kelawan telu jumila dadekaken apa sufuhuna barisan kita iku kasufufil malaikati kodene barisan malaikat wa jumlalan dadekaken lan ketika apa ardu bumi kuluha sakabehane bumi iku masjidan nggo sujud wa jumlalan dadekaken apa turbatuha debune bumi lan ketika iku nggo suci di dalam najid lalikane ora nemu kita alma ing banyu. Jadi niki kembali niki bahas pun wudu sampun niki ditambahi tayamum ada diterangke wudu niku sing pokok sing dadi rukun ning napa ning ketika arep salat niku sesuk kon apa ngusap rai tangan loro tekan sikut apa ngumbah rai batas sing nggon dhuwur nggon bathuk entek rambut misal nggon jenggot pinggir nggon centil-centil kuping berarti hati-hati niku termasuk rai terus napa malih ngusap sebagian akhir sirah ini dijelasake pelanggarannya sing penting dhuwur kuping rambut dhuwur kuping rambut dhuwur githok terus barke ngumbah sikil loro tekan kemiri loro ketika wonten napa ketika semriki Bayang kuntum junuban ketika agak junub ya patuh haru mau dibahas agak kon hingga nyuceni nganti adus ini agak loro utawa ngatas lelungan agak loro nang kono ora ana banyu ya kon tayamum apa nganggo debu nek tayamum napa ning masuh rai karo masuh tangan loro
Tayamum kan boten kaya wudu. Njemuk pisan sep usapke, ngusap pisan usapke tangan loro. Boten kaya wudu. Kabeh kaya wudu kan boten. Nah, yang pertama tayamum niku wonten sahabat langsung wudu guling-guling nang latar lho digunakane Nabi ya. Junub kan. Wonten ayat menika ingkang para bab tayamum. Jadi bab tayamum menika menawi misalipun bar ngumpul gawane nggih mboten wonten banyu napa dene ajeng wudu niku falam tajidu ma'an wonten syaratipun. Kalau kalian tidak menemukan air maka tayamumlah. Nah, tidak menemukan air ini ada syaratnya, harus ada proses mencari. Jadi artinya kalau kamu tidak menemukan air maka tayamumlah. Ini harus ada proses mencari. Misalnya kalau di padang Sahara atau di mana di tempat tandus yang memang dipastikan tidak ada air, itu tetap syaratnya harus dipenuhi, harus tengok-tengok, lihat-lihat, oh ternyata memang nggak ada air. Jadi prosesnya harus dilalui. Tidak menemukan air itu dengan catatan harus mencari, meskipun tengok-tengok saja itu, oh betul-betul nggak ada. Nah, ini baru boleh tayamum. Dan tayamum ini kalau untuk sholat hanya berlaku satu sholat wajib. Misalnya tayamum sebelum maghrib, maka hanya bisa untuk sholat maghrib. Bukan sebelum maghrib, syaratnya harus masuk waktu. Jadi begitu waktu zuhur, sudah masuk waktu zuhur, nyari-nyari nggak ada baru tayamum. Dan itu hanya digunakan untuk sholat zuhur saja atau sholat sunat sebanyak-banyaknya. Jadi kalau sholat sunat bebas, kalau sholat wajib hanya untuk satu kali. Begitu juga nanti seterusnya pas isya, pas zuhur, pas asar juga harus tayamum lagi. Kalau dengan catatan juga harus mencari-cari lagi, nggak ada. Kalau kita nggak begitu. Kalau di sini kan disebutnya baik untuk mardo. Tayamum itu juga bisa dikarenakan sakit. Sakit yang sakit itu ketika nggawe tayamum, mangke sakitnya tambah parah. Sakitnya tambah parah. Nek ning adem-adem banget, kalau mboten sakit ya tetap ireng. Ini sakit yang itu nganggo alasan adem itu ketika memang awake dhewe agak sakit. Sing sakite kok nek ketika awake dhewe tayamum sakitnya tambah parah. Terus ada juga syarat bolehkan tayamum itu ketika ada kewan sing dimulyakaken sing butuh banyu. Banyu sing arep gawe wudu contone banyu sak ember suci nggih. Ember suci. Terus dilarang duwe wedhus utawa sapi. Banyu ya ning anane sak ember niku. Nek umpama sapiku wedhusku engko ora tak ombeni mati. Niku napa? Banyune diombekke ya awake dhewe arep salat nganggo tayamum. Nek niku sapi nah niku termasuk kewan semua ya. Kalau banyunya memang airnya hanya cukup untuk cukup ini jangan ning satu-satunya ning sak ember tok niku wae. Terus kalih tentang niku wau tentang sakit niku niku sakit sing ketika awake dhewe nek wudu yuk penyakit sakit awake dhewe niku tambah parah niku dibolehkan untuk tayamum. Terus tayamum niku kan namanya niku kami memperkirakan terus harus sudah masuk waktunya sholat. Nah, dari sholat maghrib ya wis memang wis mancing waktu maghrib, ya dhewe tayamum tidak boleh sebelum masuk waktunya sholat. Ketika sholat fardu. Dan satu tayamum itu namanya juga sholat fardu ning namanya contohnya arti sholat maghrib wis ada maghrib langsung tayamum juga sholat maghrib. Maka di sholat sunat tayamum malih ning sunate iso nggawe akeh. Maka jeneng saat di sholat isya tayamum malih itu nek tayamum. Jadi satu tayamum itu hanya bisa untuk satu sholat fardu, tapi kalau sholat sunat itu bisa sebanyak-banyak selagi belum batal. Tayamum ini kan loh. Diperkirakan kan tidak ada syarat masuk kiblat. Template,
sap. Terus pindah ning jumuk ning debu pindah gen, templek. Terus ngeten, iki biasane kita do prakteke do kurang niku niki. Ngeten. Dadi sing niki nek separo ngeten sing ngene. Dan jengking, ngeten, jengking. Boten kaya nek wapik-wapik kan mboten. Kami 2 kali mengambil debu. Debu itu hanya tak dikira-kira ke mboten kedah yuk nglukup apa? Nglukup beduk ya kita kurang mboten. Apa diketokan disebul. Jadi namung kira-kira itu kaya bekase. Tidak kok yuk nyupuk apa nglukup debu bae. Nek dia zaman saya itu zaman sahabat niku kan guli-guli. Ini nek tayang gaji napa kalau dereng nate terus terang. Ya itu yang untuk jerapah ya. Nggih. Ini kalau dereng nate kan. Kalau tambahin ini ingkang wakola soalnya fudilna ala nas bisa lasih. Nah bahwa kelebihan umatnya Nabi Muhammad di antara umat yang lain. Nah ini ada 3 hal yang umat yang lain itu tidak dipunyai, yaitu fudilna ala nasi bisa lasih. Jadi pertama bahwa ya soft-softnya umatnya Nabi Muhammad itu seperti kasufu fil malaikat, ya seperti softnya para malaikat. Ini umat yang lain tidak dipunyai. Kemudian yang kedua bahwa seluruh bumi ini bisa dijadikan tempat sujud. Nah umat sebelumnya tidak. Kalau beribadah, kalau mau sholat ya harus di tempat tertentu, yaitu tempat sholat. Tapi kalau umatnya Nabi Muhammad mau sholat di sekolahan, mau sholat di kamar, mau sholat di toilet, nggak apa-apa. Tapi toilet dalam arti ya harus suci karena terpaksa. Jadi semuanya itu bisa dijadikan sholat. Misalnya kalau orang-orang TKI yang kerja di Cina atau mana itu kan waktu sholatnya kan nggak ada. Di Korea, maka cari tempat sholat dan istirahat kira-kira cuma 10 menit, 15 menit. Ya cari tempat yang orang ya di toilet yang kira-kira bersih, udah sholat di situ. Nah memang ini kelebihan umat Nabi Muhammad, dimanapun bisa dijadikan untuk tempat sholat, meskipun di tepi jalan, dimanapun lah. Sehingga tidak ada alasan tidak melakukan sholat karena tempat. Bahkan dalam kondisi apapun, nanti bahkan dalam kondisi telanjang itu tetap boleh. Dimanapun ya, bahkan menggunakan istilah misalnya nggak punya sarung, akhirnya menggunakan sarungnya siapa itu juga boleh. Gosok atau menggunakan sajadah, misalnya sholat kalau itu ada tempatnya ya, misalnya di masjid menggunakan sajadah orang lain selama artinya tidak mengambil pakai tangan, itu juga diperbolehkan dan tidak disebut gosok. Nah itu yang ketiga adalah apa? Majuilah turbatuha karena turun dalam masjid juga bahwa kelebihannya umat Nabi Muhammad ini, bahwa orang itu bisa bersuci dengan debu, selainnya tidak. Umat sebelumnya tidak. Yang bersuci ya harus dengan air. Bahkan ada yang bersuci itu sampai kulitnya dikeletek. Umatnya Nabi Musa itu dulu kalau misalnya kena najis, baju kok kena najis itu harus disobek. Kulit kok kena najis itu harus digosok, dikupas. Nah ini ya sangat berat lah. Dulu kena najisnya berat. Dan itu sekarang sudah tidak boleh dilakukan. Makanya itu istilahnya dihapus. Dan bahkan diperingan dengan bersucinya atau menghilangkan najisnya bisa dengan debu, dengan tisu, dengan daun-daun kering, dengan apapun itu bisa untuk bersuci. Termasuk kalau menghilangkan hadas ya dengan tayamum itu. Dan tayamum itu nanti bisa asal diperkirakan hampir semuanya itu ada debu, termasuk nanti kalau di pesawat kalau
orang apa haji, nanti tayamumnya cuma nempelkan di dinding pesawat, itu udah bisa untuk tayamum. Kalau kita mengatur matur dulu. Wonten pertanyaan bapak tayamum iki? Wonten. Nggih. Bapak Desaberta niku babagan tayamum niku kalau wau kabehipun khususipun kagem salat wajib niku kedahipun menawi kondisi boten wonten toya kalian sawi sakit Atau ada kewan sing sangat membutuhkan dan airnya. Lah lajeng kagem ingkang upamane kagem sunat, upamane ajeng salat sunat, namung kok dilalakan nangkong ini momong ngajeng medal utawa mantuk buangan juk makin yang niku pripun upamane terus niku tayamum kinten-kinten saged napa mboten ngoten. Pokoknya yang dijadikan alasan dibolehkan tayamum itu satu sakit, yang sakitnya itu ketika kena banyu penyakitnya tambah parah. Yang kedua karena tidak ada air, dan dengan tidak ada air itu juga sudah berusaha mencari ngasih wonten kita begini dihentikan apa 4 arah mata angin itu kira-kira melaku 2 kilo itu udah ketemu banyu. Jadi mawon 2 kilo, mulon 2 kilo gitu. Yang ketiga awake dhewe duwe banyu kuwi jane duwe banyu suci sak ember. Banyu yo anane ning kuwi. Ning duwe wedhus, duwe sapi, ya kewan dimboyake kudu asu, kudu jarang ngene iki lho. Anu niku nek umpama wedhusku sapiku ki ora tak ombene mati. Berarti ngene niku. Dan banyu yo bisa ember tok iku banyu suci. Niku lho apik banyu suci niku wis ember mau gawe. Ngombe wedhus sapi awake dhewe tak yamum. Sebab ya taju ilahi hayawanin mustaromin, hewan sing goyang. Ini nang sapi niku termasuk sing apa? Kewan-kewan sing goyang iku ono-ono. Jadi kata-kata numpang itu betul oleh. Wah ini kata-kata ganti sakit ya sakitnya itu apa? Ketika ketemu banyu, kenang banyu, sakitnya tambah parah. Yang kedua, setelah banyu, terus wis mulek berusaha ketika duwe kewan sing butuh banget karo banyu ya anane ming kuwi tok. Nek engko tak gawe wundu, kewanku engko mati mergo selak pengelaan. Niku napa dikake kewan. Nek ngene ngomong boten wonten Mbah. Nek niat ngomong kuwi pas nang Mbah Kadir ae pamer apa ae. Kayamu. Wonten ale? Masalah kok kaya rondo meneng-meneng. Ampun pun, Dok. Pak Sam? Bener. Ini pun Memang mengulang Tani jam itu Aku kan. menawi sampun boten-boten sekali matur nggih. Alhamdulillah.